Ngarepe apa? Ngarepe dadi dokter nih Pak nggih. Dadi dokter. Kan sen mboten kelakon. Iya. Oh, iya. Akeh ditemok ngene. Heeh, Dan. Wah. Wah. Ternyata ngene to dokter kayak iki rasanean. Gue bos. Jantung ini kita kong. Jantung. Piye ta iki dokter abal-abal iki? Udah tak takon loh, langsung gue dewe no. Hanya perannya jantung. Ngisor loh, tengah-tengah ngisor loh Tuhan. Rucuk-rucuk yang gimana? Enggak ngeleh lah itu jenengnya. Lampu. Kamu mas? Tiga apa ini? Kue apa mas? Apa? Kaket. Remote nih cari mau. Nih utu ye. Biar remote nih utu ye utu. Nah. Buka. Remote nih. Berarti ini kan cek rusak. Unboxing. Paketan nih. Aku. Unboxing. Nggak kok ngambek sih geng. Remote, apa? Terima nganu nih apa jenis? Jebol telo. Tuh, ini ngaruh telo jebol telo. Terame banyu. Ini kena. Sini naik. Sini naik. Sini naik. Aku mau nganterin ke sang ngaji. Alma libur ngaji nih. Alma libur. Kok turu balik? Obat. Ya ini aku berarti. Obat. Utuh. Remote saya mas Tony. Panggah remote. Ya. Nah, gue ndang. Jajal. Ini mas, apreksa jajal. Nah, rono, rono, apreksa. Penasaran guys, tuku iki. Jane nek tinganu iki tenanan apa ora? Nek suarane ndang, jajal rono. Rono, rono, sip, sanduk rono. Wis, enggak. Wis, enggak. Wis, tuku kono. Apa? Kuwi. Iki apa, Jan? Lah kuwi apa? Ora apa. Kamu ngarepe dadi dokter nih Pak nggih. Dadi dokter. Kan sen mboten kelakon. Iya. Oh, iya. Akeh ditemok ngene. Heeh, Dan. Wah. Wah. Ternyata ngene to dokter kayak iki rasanean. Gue bos. Jantung ini kita kong. Jantung. Piye ta iki dokter abal-abal iki? Udah tak takon loh, langsung golek dhewe no. Hanya perannya jantung. Ngisor loh, tengah-tengah ngisor loh Tuhan. Rucuk-rucuk yang gimana? Enggak ngeleh lah itu jenengnya. Lampu. Duk-duk. Gudi suaranya, enggak apa? Jeduk-jeduk. Jeduk-jeduk. Jadi sebab gudi apa? Duk-duk. Eh Mas Tony, suaranya pernah aku pantul ya Mas Tony. Mas. Ini ya lo. Lu gak nge-gesa kerungu. Ini gesa kan jajal. Nah, kan ngerungok nih. Gesa kan mesti. Oh, waduh itu lah yang gesa itu skop deh. Nah. Oh, iya kerungu. Menang gak suaramu banter? Nih, kayak jantungnya, Ra. Kok dobel jantung ini nih? Kalau teh. Mas. Mas Tani uni nih. Ngelih, ngelih, ngelih. Ngelih, ngelih. Baru mak jajan ini. Oh, sewateng lah. Jengkol, jengkol. Jengkol, jengkol. Jengkol. Utut, utut. Iya, masa harapnya rana. Aduh. Keren. Ini bukan mainan loh ya. Ini bukan mainan. Eh, kisah lah kan jajal. Kan kisah guru mainan tok biasanya. Nah, kon kurung ini. Di kuping mulu, pokoknya kuping mulu di. Bolongan kuping ini. Gak mau. Nah, dengerin. Gak mau. Ceduk, ceduk. Gak wani deh, yang asli. Nah, ini apa nih? Ini enggak mama ini. Ini apa jenis? Ini orang enggak mama. Kompres. Ini kompres, guys. Aku biasanya ini kan tahu. Buloro apa, linu atau apa. Kan kompres untuk ini angkanya. Ini kok ngerti, gak kuru ini.
Ketulanan singgane wae. Iki sing dienggo nyoblos. Tangan. Iki penyoblose iki. Oh. Ya apa arep sampean pasrahne kakung dhewe ngono? Maksude. Coblosan aja. Ya, ya serap perlu ditutoi wis. Haji. Nih, lagi sing iki alate. Iki alat ya, tare wae iki tuku lho, guys. Dene sampe iso dhewe. Biasane bapak nek priksa kan neng ndi kok? Koronis. Koronis. Dadi iki engko nganu mriksa terus dites neh kayak seminggu piye ngono lho. Seminggu. Ki alkohole karo anu kan enek lho. Iya, mesti enek. Oh ini, ada batu nih, anu nih. Ini apa jarum ini? Oh, enak jarum ini jarum. Oh, lengkap, lah ini lengkap loh, Pak. Lah ini lengkap, kok itu kok dede, weh. Lah, orang dicek ini? Enggak apa-apa, tunggu tamu, jadi tunggu semuanya. Hmm, harus lengkap nih, Pak. Ya, berarti sak set, Pak. Sak set, guys, ternyata. Belum, Mas. Yo. Oh, oke. Lah kuwi ditokoki. Lah iya, urung. Pasang dom. Ini. Ndi anu, mesine? Ngeta-ta, engko nggih baterai. Iya, iki batune. Nih. Urung diisi batu, guys. Iki kuwi batune engko. Oh, wis komplit kuwi njajal sing kertas-kertas kuwi. Apa jenenge? Botol-botol kuwi apa iki? Ndi? Botol banyu anu. Banyu. Anu. Mboten nganune napa kertas ini lho, Pak? Apa kuwi? Sing apa? Samurat. Iki sing apa iki? Kursi pirang biji kuwi, Mas? Ibu. Kursi iki. Oke, kok apa iki? Wah. Aja ditemek sembarangan iki. Digital iki. Hmm. Di rumah Mas kalau ana aneh. Wis ben cuci. Oh, patimu ini gua lu, Pak. Iki sing apa iki? Beto-beto kan? Iki mau wacana nenek tulisane. Heh. Ditinggu ana ndo gede. Uri apa iki? Test strips. Acit, itu lho. Urik acit itu samurat. Oh, urit acit. Acit itu asam. Lagi yang nanti di mau. Itu ini. Ini kono berarti ini coba kono. Acit. Iki. Ano? Iki. Kolesterol. Iki. Gula. Gula, gula. Yeah. Iki. Kakung sebakal tau kan iki. Kyo pen 0456 itu 8 5 6 itu 8 10 iki. Paling 10 kabeh kok ngene iki. Wes. Lah ngecek ya koyo ning anu, koyo ning apa prolane seminggu pisan ngene kok berarti. Mama. Hmm. Gambar kayak ini tuh dia masukin di sini, Ma. Heeh. Ya sing kok terus karo dicek ya tetoskop kae. Kok gawe waya men salim brot dadi tes apa nganu nih darah barang di simpen. Periksa. Do takon bayar kong. Bayar. Oh iya. Bayar kong. Teh. Cek kok lambune. Aku tukune engko enak ning deskripsi. Teman-teman barangkali guru. Nanti Mbak kuwi, Mbak. Pak mau. Mau apa? Anak mah detak jantung begitu kencang. Ya, Nek. Anak. Cuman mungkin volume pomo nek tae dokter kae volume 10 iki ber 5 mbane. Ber seget nek. Lah, sing ngene aku. Halo. Indra. Kaya Indra. Kono kasih no Indra. Yes. Nyele. Ndi aku nyele. Lu tinggalin tadi siji lo ya. Apa ya? Coba papa dengerin di jantung papa sendiri. Wis ngomongin apa ya? Benar nih, Pak. Wih, oh, keluar. Cacingan paling. Enggak diudel. Enggak diudel. Kasih enggak no?
Syamik. Besok wis di aman wis diperiksa nang omah dhewe. Ayo berangkat ngaji, Dok. Sik, Dok. Sik. Bedanya belum mama ambil. Oke, wis cekak deh. Alma enggak ngaji, nanti masuk sendiri kan banyak temannya udahan. Ya. Mama nunggu di luar. Masuk sendiri. Aku panggah mlebu, panggah melok ngaji sampai bar. Cek satu. Oke, terima kasih teman-teman ya. Iya, suara lebuan. Rena kan nangis tadi. Peda cepat norene, Mbak. Ning ngarep lawang. Nah, lawang itu. Ya, sak ya. Kok iso yang ini kita enggak dia baterai ya? Singgah nih panas iki wis ngerti arek wis ngincar lah telamu arep dimasak saiki ta lah yo engko tak godhoke jare godhokno ora apa-apa pa iya alam lo suntik lo suntik wah ini tak suntik ini papri enek. Ya Mas, asal ndek Mas. Sampai bokong. Bokong iso ndek ya? Lah ngopo penak lho. Di. Tak suntik ben pas. Ora sepi. Ora ditata sik kok. Perutnya aja yang kempesin. Iya. Kok sak jeneng sanek sak sepi ya? Heeh. Kempes. Pes dada dulu. Dada teman-teman ini. Dada teman-teman. Dada teman-teman. Ono, hey Mas, Mas. Dada teman-teman. Dada teman-teman. Dada. Mas. Ya, yes, terima kasih banyak ini mau nganterin kesa ngaji teman-teman ya. Yang penting wis alat-alat ini guys lengkap ning omah dadi tinggal mereksa-mereksa kakung di rumah. Oke, ditutup dulu videonya ya. Terima kasih yang udah subscribe di channel Salim Roto Jasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.